Dalane kanan mundur yo awas jane mripate ning ndi to Puk cepuk kita omongi oh alah ya sorry ya iki lho bocahe tepuk tangan bola buat Ame metu komprol Amit komprol ora iki tak siar nih awas cek gini yo jane nyapo gini yo Met lemu mecut lho jane iki nyapo gini yo sing mripatmu ki jane ning endi sawang seneranan to mripatmu ki ning endi alah lek mecut ki ngene lho yo balani mlebu oh kamburitan kana heeh Turaga Ame kok mundur ya hae ya apik iki tenan hae ya elok tenan to kae ya apik yo ayo apik ayo terus lho kok mutong nyapa kok mutong piye latihannya piye oh ya nah balani cak yo mlebu panjen yo sing kleru sing ngendang lho sing kleru ki sing ngendang yo nah kayak iki to kayak iki nah ayo awas Amit lho ya iki ya terus balik kok ngono tok piye to lho jaremu ngono piye lah kudune piye jal genahno nih latihannya diangkat kendange ngono latihannya kendangnya diangkat padane karo dingi lho
Tung. Teko tengah pokoknya diangkat ya. Ya, kentangnya diangkat. Dijunjung lho, kendangnya. Diangkat ya. Amin budaya. Ayo. Yo. Ya. Awas. Wah, marem. Yo diangkat. Ya. Diangkat kendangnya diangkat. Oke, uncang. Diangkat. Piye? Kendangnya diangkat, Mit. Aku kok bingung to karepmu, Mit. Jalukmu piye? Anu omong-omong Pak, aja kendangnya tok sing diangkat. Apa nih? Kuwi gonge karo sone kon ngangkat kon diangkat. Ya mlebu neh. Balik ya. Kayak biasa nih. Kayak latihan diingi ya. Piye? Oh ya karo Caca, wis karo Caca. Apa ora sama metu ngelek-ngeleki malahan. Ya ta? Ya, tenanan. Ya. Berarti kayak Duraga. Janji. Yo. Tepuk tangannya mana dong para penonton. Ayo. Cak Amin. Galane. Yo, sing arep panggung awas ngati-ngati ya. Awas ya. Ya.
Ora usah rayaan. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum jauh. Kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Tenangkan dulu airnya sebening kaca. Suaranya tak sama menggoda janda lincah. Janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum menjadi jauh. Kalau dia senyum, hatinya mau. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Allahumma sholli ala Muhammad ya Rabbi sholli alaihi wasallim. Ingin melihat di dalam tenangkan dulu airnya sebening kaca. Jadi pendiam, caranya tak semua menggoda janda lincah. Janganlah Ayo cepuk ayo Bu. biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Dilosor kabeh, dilosor. Pendiam, caranya tak sama menggoda. Aduh sungkan aku. Jangan dulu, janganlah diganggu. Biarkan saja, biar duduk dengan tenang. Senyum dulu, senyum dari kalau dia senyum tandanya hatinya mau. Kalau dia senyum
piye ya? Piye ya liwat no? Liwat to. Ya ben liwat lho, Met. Amit lho nggih. Amit lho nggih. Lho. Napa piye? Piye kok aku Amit nggih? Oh, sampe jenenge Amit. Kuwi jenenge Amit. Oh, Mas Amit. Ya Allah, Mas Amit ya, Mas. Napa to, Mas? Oh, Amite Sita. Amite Mas Sita, Amit. Jeng. Oh, ya Amite iki Mas Sita. aku arep liwat Amit ngono lho, Mas. Oh, piye? Piye, Mas? Piye? Oh iya, suwun ya Mas, Amit. Mutong, ngono ki ra oleh mutong lho, Met. Piye? Heeh. Lambene. Heeh. Jeng, tajake sing penak. Wahyu Juraga Uda. Piye? Mundur. Joget jarane sing sigrak. Contone Bim. Kok Bima iki lho? Ayo Bima. Mademe ora kesontek kok madem buri. Ayo, Iki lho, ayo. Met. Ngene iki lho, Met. Asli lagi. Asli yo. Ganti cepuk kan contoh piye contoh. Gale, yo. Cepuk, maju, Bu. Ayo, Bu. Cepat, Bu. Heeh. Kana, Bu. Iya. Iya, no. Contoh. Cepat. Cepuk iki. Tepuk tangannya mana buat cepuk? Ayo dicontoh. Kowe mau wis nyontoni poro wis oleh keplok ya. Kowe iki dikongkon joget. Ora nganjukne doro. Kok ngapain keplok ae? Ndak mau suruh orang. Kowe lek omong dikenahne. Aja. Sing pertama nang lho. Lah iya wong sing sigrak ngono ora iso Sigrak. nyata. Bu, kowe sebagai TikToker iki kondang ning Tulungagung. Piye? Aku ndak kondangan apa jenenge bagus ku. Elekku. Oh. Bu, aku kangen karo lambemu kok obah ki, Bu. Piye, Bu? Iya, Bu, ndak bisa gas. Kangen aku. Lambemu cepet. Ora iso to. Ora. Nyuwun sewu Bapak Ibu. Niki riyen nyantuk wayah meteng niku mboke nyidame banyu umup. Dados medal ngoten mboten nangis. Dados cangkem iso kaya banyu umup lho. Blekuduk. Saking dawane ya ini iki. Gumunku lho, Mit. Lambene iso bergelombang ngene. Ngono. Gumun aku. Lho ya ta. Sito. Ya. Tepuk tangan dulu buat Mas Ceput, tepuk tangan. Ditepoki tangane lho, Bu. Oh, Bu, kowe kudu tenanan, Bu. Tenanan. Supportermu akeh ning kene. Piye? Apa? Cek ya apa? Cetok. Piye maksudmu piye ditabui? Oh iya no. Mak mudar wae. Ya. Balik. Nggih, wong dikengeki contoh kok malah kaya ngono to. Ngene lho. Bima kok emang lho. Iya sikilmu ki sing sigrak. Tabuhane kemlotak. Ora perkara tabuhane. Kuda-kudamu ki elek, malah kaya bangau kowe ngono. Dadi ki sing apik ngene lho, contone ngene lho, contone. Ayo. Contoh sapa sing iso sih? Sapa to biasane sing nyontoni ki sapa? Iki gila. Delokan. Nah, sing sigrak, sing Bima ya. Iki anu Joemon. Jaliman. Ya. Nah, ngene lho. Iki contoh cepuk.
Ayo. Nah, kayak mang, iso apa ora? Nah, ngono lho. Kok ngono to? Pecetmu ning ndi? Dang, Yo. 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 Mas. Mas. Sik. Ora nek malah kaya nyekukru kaya pitik gering. Ya wes tenanan. Iki nggih patuludan Oh iso apa ora? Ora ngono kurang edet. Lah bocah diudengi malah kaya bakul tewel. Ngedet. Ya ora ngono maksud iki. Met. Mikir iki angel lho to, Bung. Mikir ben iki lho contone iki lho. Iki lho. Ngedit to sik tak ngene aku sebagai bestine aku bener nih. Ngedit to tenanan. Nah, iki wis bener iki mulai 90%. Cangkeme mingkem ae iki. Enggak ngowoh ae. Atuh ki dawa lho to. Hah? Loro ya panas. Ora leh panas piye wong kowe iki ora natap bibir, natap untu ora leh panas. Ndi emang kowe iki? Dang, sigrek kakinya ini loh. Gagah, Manut. Ayo. gagah, gagane, gagane. Iki mlaku, Wis apik. Game mlaku. Kata. Ada pengen tak kungkung, tak delang, tak dintang, tak gentak, entang. Piye carane ngomong ya? Ngene lho, piye ya? Lek ngomongi piye ya? Piye cara basa apa iki sing iso ngerti? Ngene lho, iki lho deloken kaya kanyen. Ayo ta. Ndak usah pakai jaran. Ndak usah pakai jaran. Tang detak jelang tang tong tak kentong. Ngetno sikile iki lho sing ngarep ketno kaya telombuki. Atuh yo sesuk mbok iso to we iya tuh yo mulai tampil didelok wong pirang-pirang yo ora iso. Loh, sing penting nang kamera wis ketara putih ora? Ngene lho. Tanjakmu ki wis oleh. Ning sing kliru ning siji. Apa? Tabuhane. Apa nek jaranan tang kentung. Yo sing apik. Dadi kendang gong kena ki sing kolaborasi apik dadi siji sehingga menciptakan tabuhan yang harmonis. Lah, tadi tak tong tang gentang. Dongen. Dadi. Kuwi apa Tabuhan dadi ki lho. Kenonge. Suarane kenong ki lho. Akeh tak cilik. Lho nyapa akeh sasi cilik. Suarane kenong ki lho. Suarane kenong ora ngono, Met. Ngawur. Tang dinding tak blang, tang gentang. Dongen. Piye to kok saru kenahno aja rada ngono ki ambigu wele nuni ngono lho ngomong piye ngono kae terus ngomong piye nuni ngono kae kowe iki sing kliru iki lah ya wis patenone mak de atuh ya wis kaya ngene iki atune ya sing apik joget ngene mikir kabeh Suara iki. tonton mikir Iki mbiyene sadurunge enek Tulungagung iki wis melu jaran. lho rungokno. Iki lho, ora enek donya wis melu jaran. Kowe ngerti ora jaranan biyen sing wis kondang-kondang sapa Kuda Birawa Turangga Sapitri Putra kowe anggota ya jaran kowe lah sapa barong biasane nyapa malah nikut nyapa kowe melu anggota jaran nikut kok enek mbok menawa Kuda Birawa Turangga Sapitri Putra sing wis kondang kalau kok kabeh ki melu kowe Met sapa sing ngomong iya to kowe tampil nebah dodo ngene aku duwe kasete walah oleh kasete wong-wong yo duwe wong kene iki mikir kabeh kabeh sing ra patek sigrak minggir ha kalau salto kae lho lah salto ngarep apa salto mburi salto mburi ki wis umum lah sing gak umum salto mburi ki sing piye sing tontono to pisane Ndak usah pakai gamelan, langsung saja. Wula, wis salto belakang ngono kuwi. salto mburi piye ngono kae piye Salto belakang.
Nah, wis simpel-simpel ngono ae ro. Nggih menika sauto belakang. Hei. Maksudnya kuwi yo pragakno. Iki meniki wong-wonge jeng njaluk kowe. Iki tak contone cah loro. Arek mragakne ngono lho. Sauto mburi. Yo. Contone sing ngen piye? Sing piye? Ha. Adik-adik Mas Dito sautone apik apa elek? Elek ya. Wah, apik. Apik. Saman seneng apa ora? Eneh ya. Jaluk eneh lho to. Jaluk eneh to wong kene ora tau. Iki jaluk eneh ora tau roh kowe sauto lho. Kowe. Sauto wae lho. Wong kene iki arang roh wong sauto. Hah? Sauto iso? Lah. Lah iki yo anggota lho. Lah sampean lengene kok cendhek dhewe. Lho kabeh lengene dawa iki lho seragame. Kancane rambute ireng lho, rambute malah kaya biasanya aku nggih kebaya. Nggih kebaya. Heeh. Ora lho, sampean ki mang. Lho. Seragam lho sakjane yo an. Kuning. Kok lengan cendhek? Iya, kuwi ciri khas Kediri. Sampeyan asli Kediri. Oh, berarti asli dari kota tahu Kediri. Oh, layak rupane kok tahu kuning. Ora rono. Rene iki golek adine. Sopo? Iki lho nang kono. Karena kakangane rasa anu. Sampean rene ngambek sapa? Alah biasa naik kereta kencana. Lah iki lah. Pedal gandenge lho to. Gandenge lek iki. Iki lah. Ono. Lek iki teko Kediri, lek kuwi teko. Aku ndak muni lho ya. Bu, wes Iki teko tasono, Bu. Kediri. Nah, Iki sapa? Saman pernah iclik. Maksudmu ki piye to? Iclik iki adu gangsing ngono lho. Cilik ngono. Wah, pikiran mesum Piye? Pikiranmu ek kuwi. Kowe mangan apa kowe? Tahu. Iki sapa? Iki sapa? Ngomong Sampai belak. nggak kenal ya. Sapa? Artis dari Amerika Serikat loh. Lho rambutnya pirang nih, blonde. Saman ki? Masalah. Rumah nyon sewu. Saman ki asline rumahnya mana? Kula saking kota Kediri. Asline Barong Sewu. Barong Sewu. Iya. Oh, ya, Kota Barong. Baru SLG Barong Sewu Kabupaten Kediri, si paling manggubul Kediri Raya. Alah. Utangan. Mampir ning gumpul timbane kowe nyusah. Kok tajak rekreasi kono mangan enak warung kopi. Jos. Oh iya. Sip. Nyuwun sewu. Iya. Nyuwun sewu ya. Iya, Mas. Saman paring asma sinten? Namanya siapa namanya? Nama saya Sanju Asmara. Sanju Asmara, Mas. Aslinya siapa? Andi Brilian Noviansyah. Loh. Iki rekaman, iki rong enek sing ro Iya, nama saya Andi Brilian Noviansyah dari Kediri. Nggih. Asli Kediri nggih. Asli. Nggih. Iki meng nyuwun sewu sampean rene numpak apa? Kereta kencana. Kowe iki jane wong apa blorong kowe iki? Ya pancane yo numpak kuwi Mas, dedekan karo kuda. Lek ora percaya kula ning jaba parkir kono lho. Parkir. Heeh. Nyuwun sewu. Ya. Sampean ki apa anu? Neng omah ki apa ya karo produksi jajanan ngono? Produksi jajan Lah kata. iya, aku ngerti. Iya. Didelok teko rambutnya delok iki, aroma manisnya digawa lho. Oh, iki arum manis tapi aromnya legi. Iki rambutnya iki mang tas diwarna. Terus baru ngono warnane 033 gold. Gold itu artinya apa? Emas, rambut berwarna emas. Oh, iki ketoke kode alam cah sesuk udah nono. Oh, udah nono iso ngono saged tau. Oh. Pak Jupri gitu kan. Anu Mas. Buri Sama. aja lah apa jenenge lepas. Kuwi lho, umpat luar kuwi lho. Wah, iya kene disekseni Mas Anju. Saman Mas apa Mbak to? Iki ben iki nyekseni wong mati. dipanggil rada anu sesanju. Ning ngapunten sesanju. Iki rambut palsu ta? Wah, Kowe ditonyokake iso guling lho. dipanggil apa? Ses. Ojo dipanggil ses ya. Saman sing apik ses ngene iki dua dewi lek model ngene iki. Sing apik lek nyeluk. Ayo, Mas Aang karo Mbak Ayu katuran pinarak minggas panggung. Ayo Mas, rapek terutuk. Ayo Mas Aang keluari ujar.
ujare Mas Aang nggih menika tasakuran kalih nekakne Mas Sanju. Mas, anu, lek dodol pentol ning kono, Mas. Anu, Mas. Sampun, kuwi iki sing nanggap ya. Iki sing nanggap to. Mas. Ngawut. Atuh yo kaya bakul sempol kok. Iki to Mas Aang iki. Iki iki jero bakul pentol. Nggih, ati ngajeng. Siare anu monggo, Pak. Kupat malah. Kupat lontong. Karak ngekeki tahu. Malah arep jeto arep go mulih kayane makmu itu arepe. Ngono. Kana mae ngono. Pak emang dibahe Bapak. Nggih, Sebuah panggilan yang menunjukkan kepada Pak Ari. nggih, monggo. Aku nggo kupat diunyar-unyerne mangan. Apa niki bapake? Ampun. Niki debat sagunging para rawuh sadèrèngipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Minangkani saking bareng panjenenganipun Mas Aang Setio Mukti Delasan Mbak Livia Ayu. Menika dados kawedingan kala rumiyin gadah nadar mbok menawi saged ngakekah putrinipun badhe nanggap jaranan. Pramila samenika dalem menika sampun kalaksanan. Mugi-mugi nadar menika saged ical dipun gantos dumateng keluargipun dipun paringi kesayangan selami-laminya murah sandang pangan, murah rezeki, sehat wal afiat. Amin. Kanthi ucapan bismillahirrahmanirrahim ketupate monggo dipun udari. Tepuk tangan. Tepuk tangan monggo. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Nggih, alhamdulillah dalu menika sampun keluaran kupat luar Mas Aang. Nggih. Ayo iki Amit. Aja. Apa? Nadane Mas, jaluk nadane. Wah, alah seperti biasa iki. Ya no, dhewe iki ya. Oh iya. Kek nutukne lakon ya. Nanti sitoke. Pulang. Ayo wes karek loro iki. Ayo. Ayo Mbak, ini Mbak. Jame wong pusing iki pisan. Wah. Mas, tenanan Mas. Mau gowo nang ndi kene lho. Mulai. Nih. Oh, yes. Met, kowe apa aku? Sembarang. Lah kowe apa kowe? Wis kowe wis tuwek aku tak sing nom ngalah. Oke. Iya toh, kowe apa aku? Nek Dik. Wong ayu. Weh, tepuk tangan, tepuk tangan. Mungkin Aryo Tomo susah neng hati. Tok ganjel. Iya. Wong kancane po enak pas nyanyi lah kok tok ganjel tok ora pas belas Mas ganjel cengele kuwi. Modele lan. Wes. Wes, Jo. Anu, cukurane salat. Salat cukuran molat salat. Cukuran lagi tren ngene iki lho, molet senggol dong. Wes. Atau anu teko adoh dingete kaya Jepri Nicole. Ganteng lho. Ayo terus no. Wong ayu tresna. Pemone kaset itu wis kalau budak ngelokor. Ngelokor pemone kaset pisan. Kayak kuwi lho lagu. Wong ayu ngono lho. Sepira.
nadane padha Mas. Ayo, teka drum. Wong lemut tresnaku kinarya tamba susah jroning batinku. Wah, malah horeg kabeh. Ya kek. Sampeyan ki dirayu mbok kaya iki ngono lho. Sing anteng dadi ki cara dilagokne wong ayu. Ngono ki ya cukup senyum. Ngene iki cukup. Ora usah dirok kabeh ngene. Ngono kuwi. Aku mek samar ya kok tewel itu. Lek sampe merutuk nek glubuk ngono. Piye? Ayo nah Mas. Oh, kae kundang. Nah. Sanju tres. Lah kok malah kaya stres. Kowe iki sing bener lho. Ayune ngono, stres. Lah kok kono mah kaya sapa jenenge? Kaya Maradona lah kok arep kaya stres. Wes, ngene lagune kuwi ya. Lagune sing lagi agak ngebit ya, Mas. Nah. Agak apa? Ngebit? Ojo mek Sing enek rep-repe. Alah kok terima ngebit Scoopy Vario PCX iso. Kuwi motor, ngomong ning motor. Nah, ini masih disiapkan dulu dari belakang. Duh, Mbak. Oh, HP ini Mbak Roro sing ndi? Dek Roro mana? Dek Roro. Niki, iya Dek. Aku sedikit nyontek Mas Hamid. Nah, Ngejak nyanyi kok ya karo maling HP lho. Ayo, campur sari Wahyu Turanggomudo. Pimpinan Raiso, Mas Mas Sidi. Asik. Sing sakmenane kabeh wis tak kira kowe atine Senajan aku wis sing sapetan nanging aku tresno ning yo rasa ati ra tenang mikir keselingkuhan apa awang-awang mabur kaya layangan padahal bojone ngomong mikir kedadi susah apa sing kudu dilakoni aku bingung sendiri pancen tak akoni tresno setengah mati tapi aku rawani ingkari janji suci mungkin kowe kudu jodohku tapi aku sayang padamu jujur teko jero hatiku hati sing keloro senajan abot rasa tresno sing tak karena umur sayang aku ya wis berjuang dapat teman-teman muka kabeh iso lancar buang kabeh kenangan ikhlas dan sabar cincin wis ngeling karo ning jari manismu janji yo wis tak ucap nang ngarep dulu yo wis ngomong ngomong apa aku mau ngamen iso bahagia aku iki sing keloro senajan abot rasa tresno sing tak
aku yo wis berjuang dapet iki Aku bahagia nyawang. Wah, Ada apa gerangan? Kamet. Panggilan kepada Amet. Oh ya, sedikit ada kendala dari teman-teman. Lalu di depan saking para rawuh. Maka tadi kang kalau sakit aturaken saking kadang-kadang wahyu turangga muda. Abak pilih sadangunipun kawula atur libur dumateng saking para rawuh. Wonten tuna luputipun kula ingkang nyuwun pangapunten dumateng saking para rawuh. Saking kawula billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tari Rapok Sinobarong. Nuwun. Wahyu Turangga Muda. Selamat menyaksikan.